Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Konco-konco para jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati, alhamdulillah kita saged kepanggih malih wonten ing acara pengaosan kitab hikam menika. Mandar muga kula kali panjenengan saged mendhet manfaate pengaosan kitab hikam menika. Amin amin ya rabbal alamin. Kala wingi kula kali panjenengan sampun dugi dhateng pengajian kitab hikam tutuk nomor 706 tengah piyambak. Monggo sakniki dipun lanjutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Li ajli dzalika, krana arah-arahe mengkono-mengkono kaunud dzawahiri narot bi anwari atharihi. Ai kaunid dzawahiri tegese anane bira-bira perkara kang zahir. Narot iku padang apa dzawahir bi anwari atharihi kelawan bira-bira nure bira-bira labete Allah. Wasaro irilan anane bira-bira barang kang samar. Narot iku dadi padang apa saroir bi anwari ausofihi kelawan bira-bira nure bira-bira sifate Allah. Dadi fal anwaru mongko utawi bira-bira nur al ula kang awal. Nasyiatun iku kang cukul anil hadisi saking perkara kang anyar. Wathaniyatu utawi al anwar kang nomor loro iku anil qadimi saking zat kang qadim. Dadi afalat nuli surup, afalat surup ai ghabat tegese surup wa zahabat lan ilang. Apa anwaru zawahiri pira-pira nure pira-pira perkara kang zahir. Ail kawakibu tegese pira-pira lentang. Ail kawakibi atau tafsir datang lafaz az-zawahiri tegese pira-pira lentang. Fayadhabu mongko ilang apa nuru syamsi nure srengenge fil laili ing dalam waktu bengi. Wa nurul qamari lan ilang apa nure rembulan. Wa nujumi lan lentang finnahari ing dalam waktu siang. Dadi nure srengenge dadi krana arah-arahe. Lek barang zahir niku padang kelawan pira-pira enure labete Gusti Allah. Lan lek barang sing samar niku padange kelawan pira-pira enure sifate Allah. Maka berarti enurnya barang zahir niku cukul saking barang kang hadis. Enur yang kita terima sehari-hari ini cukul saking matahari. Dan matahari itu adalah barang yang baru. Lale nure ati niki cukul saking sifate Gusti Allah. Berarti cukul saking zat kang qadim. La krana ngoten afalat, maka le nure barang zahir niku iso surup, iso sirna. Leke awan padang, pengi peteng ilang sinare. Ngoten. Jadi lek nure bira-bira barang kang zahir niku iso surup. Nure matahari pada waktu malam hilang. Tapi kalau nurnya rembulan kali nurnya bintang itu hilangnya pada waktu siang. Nek siang ical, nek bengi teko. Wa nisbatu dzalikan nuri utahe bangsaaken mengkono-mengkono nur ila dzawahiri maring bira-bira barang kang zahir. Iku biktibari kauni iklawan milang-milang anane nur iku munawiron kang madangilah maring zawahir. Wa illa lamun ora biktibari kaunihi munawiron laha fahuwa mongko utahe nur iku ko imun kang jumeneng bil kawakibi kelawan piro-piro lentang. Dadi lek nure barang sing zahir niku iso sirna menisbatkan nur kepada barang zahir itu karena melihat bahwa nur itu yang menerangi kepada barang zahir. Intinya nur itu justru menempat ada di dalam kawakib, ada di dalam lentang. Baik lentang yang berupa matahari
utawa lentang sing rupa srengenge utawa sing rupa rembulan dan seterusnya. Lule isoroti matahari niki iso ilang. Walam takful lan ora bisa surup bidammil fa'i utawi lafat lam takful iku kelawan dhammai fa ai tagib tegese ora surup wa tadhab lan ora bisa ilang apa anwarul qulubi pira-pira nure pira-pira ati wasara irilan pira-pira rahasia ngoten. Lek nure ati kali nure barang samar niki ndak iso sirna. Selamanya sinar itu akan terus menyinari kita. Sak teruse mboten katik mati-mati ngoten. Mboten kaya sinarnya matahari atau sinarnya rembulan. Jadi hati ini akan selalu bersinar. Lah kok wonten hati sing peteng, berarti hati ini mboten diketokno nang srengenge. Al anwar tegese pira-pira nur annasyiatu kang cukul apa anwar an musyahadati sifati saking nyakseni ing pira-pira sifat al qadimati kang dingin. Alati kang lata zulu ora leren-leren apa anwar wama utawi barang yan sya'u kang cukul apa ma anil qadimi saking zat kang qadim iku la yazulu ora ilang-ilang apa ma. Lah kok iso ati niku kadang-kadang ketutupan, kadang-kadang mboten ketok. Koyok tiang sing nakal niku lak berarti atine peteng. Wa innama yatra'u angin pastini anyar teko alaihi ing atase ma apa taqtiyatu dadi ketutupane ma bil awsafi kelawan biro-biro sifat al basyariyati kang bangsa menungso bin nisbati kelawan dan nisbataken lil arifina maring biro-biro kang makrifat tumata zulumu konuli ilang apa awsaf wa dzalika nuru ta mengkono-mengkono nur tabitun iku kang tetep fi kulubihim ing dalam biro-biro atine basyar le soroti barang sing zahir, barang sing samar, enure ati lan enure barang-barang sing samar niku mboten nate surup, tidak pernah hilang. Artinya nur yang keluar saking ngarsane Gusti Allah itu selama-lamanya akan menyinari hati kita. Lek srengenge kan mboten, lek srengenge kok sampai jam 6 surup petang pun donya niki. Niku lek srengenge. Tapi lek nuri ati sing medal saking Gusti Allah ini enggak pernah hilang. Mboten nate hilang, terus akan keluar. Nur niku akan keluar terus. Medal terus. Cuma wa inna ma yatra'u alaihi taghtiyatuhu. Kadang-kadang hati kita ini tidak terkena nur saking ngarsane Gusti Allah karena memang sengaja ditutupi. Napa lek nutupi? Nutupine kelawan al-awsafil basyariyah. Kelawan nutupi kelawan piro-piro sifat sing bangsa menungso. Menungso nang Allah dikei nafsu. Wah, akhirnya mboten ketok pun. Ketutupan karo nafsu. Sing asale awake niku atine padang, bagus nang menungso, ya bagus nang Gusti Allah, krana ketutupan nafsune, ketutupan asline sifat kemanusiaan, maka hati ini enggak terkena sinarnya yang datangnya saking ngarsane Gusti Allah. Lah hidayat niku terus sampai pada hati kita. Selamanya kula mbek panjenengan niki terkena hidayat. Cuma kadang-kadang hidayat itu sengaja ditutupi dhewe. Dadi mergane nek ana wong bener iku saking enure Gusti Allah, lek ana wong jahat, ana wong nakal, ana wong maksiat, iku berarti sengaja awake dhewe nutupi dengan sifat-sifat kemanusiaannya. Kok ndak ditutupi karo sifat kemanusiaannya menungso niku apik kabeh. Mila Kanjeng Nabi dawuh kullu ummati yadkhulunal jannata. Kabeh umat ingsun niku bakal mlebu teng swargane Gusti Allah. Sedaya total jreng ndak ana sing ndak mlebu nang swarga. Kabeh niku mlebu nang swarga. Illa man aba, kecuali orang yang menentang. Lho, sinten tiyang sing menentang niku? Wong sing menentang niku adalah orang yang sengaja menutupi hatinya dengan sifat-sifat kemanusiaannya. Sehingga nur saking ngarsane Gusti Allah mboten saged nembus tutup-tutupe niku wau. Saking tebele tutup-tutup sing ana di ati. Kok andai kata mboten ditutupi karo sifat kemanusiaannya, wah,
langsung dadi wali kabeh menungso niku. Soalnya nuri Allah selalu melekat dalam hati kita dan tidak pernah sirna. Kalau matahari bisa sirna. Listrik ini lek siang dipateni. Matahari kalau siang kelihatan, tapi kalau malam enggak kelihatan. Tapi kalau nur saking ngarsane Gusti Allah, mboten, tidak mengenal siang, tidak mengenal malam. Malam tetap terang, siang juga tetap terang. Mengapa kadang-kadang manusia itu kok tidak sadar? Kadang-kadang kok ngelakoni barang sing elek, ya hanya karena manusia itu sengaja menutupi hatinya dengan tutup-tutup sifat kemanusiaane. Dadi menungso niku kegedean karep. Akhire kekarepane Gusti Allah sing mlebu nang jero atine niku ketutupan. Binisbati ngoten niku binisbati kelawan den bangsaken lil arifina maring pira-pira wong makrifat. Summa nuzulu, summa tazulu mongko nuli ilang apa ausaf. Kemudian hilang. Lho lek wis ilang api. Wadzalikan nuru utai mengkono-mengkono nur tabitun iku kang tetep fi qulubihim ing dalam pira-pira atine basyar. Ing dalam pira-pira atine al-arifin. Al-arifin mon nggih. Nisbate datang arifin senajan basyar sing dikarepaken al-arifin. Dadi lek aling-aling kemanusiaan itu hilang, maka hatinya akan terus terang. Lek sifat kemanusiaannya datang, maka dia hatinya menjadi gelap. Karena sinar yang datangnya saking ngarsane Gusti Allah niku dialing-alingi oleh sifat kemanusiaan. Nggih panjenengan delok mawon wis, jenengan urip saben dina niku gedian pun dikarepe kesenengan karo karepe ibadah nang Gusti Allah. Panjenengan ibadah sembayang. Apa perlune sampean sembayang? Apa sampean murni krana ibadah nang Gusti Allah? Apa sampean krana seneng? Lho lek krana seneng berarti ku sifat kemanusiaannya masih tebal. Lek sampean niku ibadah nang Gusti Allah murni krana nuruti perintah, tidak ada sifat-sifat kemanusiaan dalam diri kita, maka berarti hati kita ini sudah terang. Jadi bedane ati peteng karo ati padang niku mboten soro, mboten repot. Sampeyan delok mawon teng ati sampean. Gedian di nuruti kekarepane dhewe, ambek nuruti perintah Gusti Allah. Lek gedian nuruti perintah dhewe, nggih berarti atine peteng. Lek mboten nuruti karepe dhewe, artine nuruti perintah Gusti Allah, berarti atine padang. Sedaya amal kula panjenengan kaya ngoten. Wonten di ati, wonten di ati. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono krana mengkono-mengkono faulu anwaril zawahiri wa adamu afwali anwari sarairi. Afulu, masdari afulun. Li ajli afli mesti niki. Atau masdari niki samai. Afala ya'fulu. Afalan mestinya li ajli afali anwari zawahir ngoten. Tapi niki tulisannya kok afulu. Krana ara-arai surupe pira-pira nure barang kang zahir wa adami afuli anwari sarailan ora anane surupe pira-pira nure sarair kila den ucapaken. Paikola syair. Inna syamsan nahari taghrubu bil laili. Inna syamsan nahari sak temene srengenge ing dalam waktu siang. Taghrubu iko bisa sirup apa syams bil laili ing dalam waktu bengi. Dadi wa idza gharabat lan ari kalane wis surup apa syams, dzaba mongko ilang apa dhauha padange syams. Tapi wa syamsul qulub utawi srengenge pira-pira ati laisat iku ora ana apa syamsul qulub, taghibu iku bisa surup apa syamsul qulub. Lek penemune ati niki ndak tahu surup. Kapan mawon ati niku tetap nemu. Lek digawe contoh dalam sudut yang lain begini. Kalau orang melakukan sesuatu yang butuh dilihat, itu maka untuk melakukan sesuatu itu butuh ada penerang, baik dari matahari utawa saking lampu. Ananging ketika manusia itu membutuhkan sesuatu yang tidak melakukan sesuatu yang tidak butuh keterangan zahir, maka dia kapan saja bisa melakukannya. Kayak dene rasa tresno, rasa benci. Panjenengan benci teng tiyang. Panjenengan pegel nang wong. Lek jenenge pegel, damar urip nggih pegel, damar mati yo tambah pegel. Sampean seneng nang wong, damar urip sampean yo seneng, damar mati sampean yo tetep seneng. Enggak akan bisa berubah ini. Mboten saged berubah.
terus akan menyinar, terus akan terang dalam hati. Jadi apa-apa sing dilakoni hati niku ndak butuh damar. Tapi lek sing dilakoni moto, dilakoni tangan niki butuh damar. Lek ndak ono damari repot. Kaya wong menekno mobil, wong mebel, wong gawe lemari niku butuh damar, butuh srengenge. Lek bengi nyambut gawe ndak karek damar tak kira kagak tukange. Ndak ketok. Alus kasare mapan kalih mboten ini mboten ketok, tapi lek penggaweane ati mboten butuh damar. Ojo papak cidek, masih ado ati niku tetep eling. Niku jenenge sinarnya hati tidak pernah hilang. Tapi kalau sinar matahari, kalau malam hilang, kalau siang datang. Nopo karepe ngomong ngeten niki? Terusaken. Wa huwa utawi syamsul qulub baitun mudawwarun. Iku bet mudawarun kang bunder. Nisfuhu kang utawi separone bet alya'u iku ya. Wa qabla ulan iku ing dalam sadurunge bet tolaat utawi lafat tolaat. Tolaat syamsun man ahabba bilailin inna syamsan nahari taghrubu bilaili. Tolaat syamsun man ahabba bilailin niku separone. Tolaat metu syamsun syamsuman. Tolaat katon apa samsuman srengenge zat ahabba kang demen sapa man bilailin ing dalam waktu bengi. Artinya ngeten, kalau mataharinya dunia itu akan terang pada waktu siang dan gelap pada waktu malam, tapi kalau srengenge Gusti Allah siang terang, malam pun tetap terang. Fastadoat terus padang terus. Jadi kalau wau lek atine kula kali panjenengan niki andai kata tidak ditutupi oleh sifat-sifat yang bangsa manusia, niscaya maka kita akan menjadi orang yang baik. Tapi krono hati kula mek sampeyan niki ketutupan sifat-sifatnya manusia, maka akhirnya hati ini akan menjadi orang yang jelek. Hatinya menjadi jahat. Krono ketutupan karo sifat menungso ni. Mila saking menika kula mek panjenengan hidup dalam keadaan apapun mandar muga nang Gusti Allah. Ati kula kali panjenengan niki didadekno ati yang tidak terhalang oleh sifat-sifat kemanusiaan. Tapi angel iki panjene wong ngilangi sifat kemanusiaan niku, Pak. Menungso niku akeh-akeh gelem nglakoni barang lek cocok. Lek mboten cocok akeh-akeh menungso niku ndak gelem nglakoni. Lha niku lho menungso eleke. Lek malaikat mboten. Malaikat niku apabila diperintah nang Gusti Allah cocok utawa mboten cocok, apa sing diperintahno Gusti Allah niku tetep dilakoni. Lek menungso mboten, lek cocok dilakoni, lek mboten cocok mboten. Ya wis contone arek nom-noman sakniki lek rabi niku golek sing oleh dhewe. Lek ndak oleh dhewe jarene ndak lega. Lek sampean kawin krana lega, kula takon sakniki, umpama ndak lega apa sampean ndak kawin? Lek jawabane mboten, berarti sampean rabi niku mboten niat ibadah nang Gusti Allah. Tapi sampean kawin niku niat ndolek lega-legoan. Krana lega, pacare sing pacaran mulai kelas 1 SMP sampai nang dadi sarjana, akhir dikawin. Lega. Wong ngoten niku berarti dudu ibadah nang Gusti Allah. Napa kok ngoten? Iya, karena dia kawin hanya menunggu cocoki nang nafsune dhewe. Saniki kathah arek nom-noman muni, kawin saiki kok jare arek wong tuwa ndak oleh ngatur lho niku. Iku ndudune lek kawine niku mboten krana Gusti Allah, tapi karena dia memburu yang namanya cinta. Cinta itu buta. Menungso sampean takoni, ana wong cinta nang wong wedok, apakah 100%? Jawabannya tetap tidak. Ana ae cacate. Tapi wis kadung gerumbul ketutupan sing jenenge sifat menungso, maka dia enggak akan bisa membedakan mana orang perempuan yang baik dan mana orang perempuan yang jelek. Krono ketutupan rasa cinta, krono ketutupan rasa saken. Ngoten. Dadi mila lek cinta nang wong wedok cinta nang wong lanang, ojo nemen-nemen. Kuwatir niku wae lho. Awake kumpul karo sing lanang duduk krono ibadah tapi krono syahwat. Awake kumpul karo sing lanang duduk krono nuruti perintah Kanjeng Nabi tapi krono awake punya kebutuhan biologis. Kawin niku lek cara tauhid mboten ngoten carane tata krama. Tata kramane wong kawin, tata kramane wong ibadah kabeh niku sing paling sae itu diniati untuk beribadah dhateng ngarsane Gusti Allah. Lek pun diniati ibadah api.
Lek mboten diniati ibadah niku lho sing elek niku. Wa ala famalaha min wa fi hadza lan iku ing dalem iki labet inna syamsan nahari taghrubu bil laili wa laysat wa syamsul qulubi laysat taghibu tala'at syamsu man ahabba bilailin. Niki karepe bet inna syamsan nahari taghrubu bil laili wa syamsul qulubi laysat taghibu. Itu pengertiannya, maksudnya adalah memperingatkan bahwa beberapa perkara yang tetap, beberapa perkara yang ada, annal umuro, sak temene pira-pira perkara, al baqiyata kang tetep hiyallati yaiku umur, yang bagi kang sayukjo, opo ayyagtabito yen to kepingin, sopo abad miha kelawan umur, wayafroh ulan bunga sopo abad, bikhusulia kelawan hasili umur, wayak tanilan merhate akan sopo abad bitarbiyatiha kelawan ngitik-ngitik ing umur wa muraati haliha kelawan lan ngrekso tingkai umur. Artine ngeten karepe bet inna syamsan nahari taghrubu bil laili wa syamsul qulubi laysat taghibu niku maknanya ini memperingatkan bahwasanya sesuatu yang kekal abadi itulah yang sebaiknya kita rawat. Ojo ndelek barang sing ndak kekal. Panjenengan kawin hanya krono menuruti nafsu, jenengan krono nuruti cinta. Orang yang kawin menuruti cinta itu sebetulnya bohong. Wong cinta niku lho lek wis dadi bojone niku paling suwe sak wulan. Lek wis tuwuk mangan wis dak pati cinta wis. Ula apa sampean ngrawati perkawinan yang hanya berujung untuk mendasarkan cinta saja? Lah ana perlune. Lho lek sampean katene kawin niatono ibadah. Remen aku nang bojo tak niati ibadah. Kumpul karo bojo tak niati ibadah. Lek sampean wis ngrumat barang-barang sing model ibadah kaya ngeten niki, berarti sampean niku seneng ngerumat barang yang kekal ketimbang sampean memperhatikan sesuatu yang cepat hilang. Dadi ojo kawin wong wedok mergo cinta ya durugi. Wong wedok nggih ngoten ojo kawin karo wong lanang hanya mergo cinta ojo. Kawino karo wong lanang utawa wong wedok sesuai dengan kelamin sampean dhewe-dhewe. Niatono iku niat ibadah. Lek wis diniati ibadah masih ya wis mblenger ya tetep ditumpaki lek bojone. Krana ing dalem numpaki bojone ku ana ganjarane. Lek sampean niate mek krana nuruti lega, oleh setahun sampean mblenger wisan nang bojone. Lek wis mblenger aras-arasen sing katene numpaki. Ngoten lho, Cak. Ojo ngrumatan barang yang mudah sirna. Rumatan ae barang yang akan kekal. Yang bagi ayu tabata biha. Perkara-perkara sing kekal niku sebaiknya kita rawat dengan sebaik-baiknya. Dan kita harus merasa bangga ketika barang yang kekal itu berhasil kita kuasai. Nggih. Man lek panjenengan kawin hanya krana nuruti cinta. Oke lah, bukan berarti kula niki nglarang panjenengan kawin oleh percintaan utawa oleh pacaran boten. Kalau panjenengan mau kawin dengan siapapun, orang yang pernah menjadi pacari panjenengan atau orang yang belum pernah menjadi pacar panjenengan, kalau sudah menjadi istri, usahakan yang dirawat itu jangan hanya asmaranya saja, tapi rawatan barang sing kekal abadi, sing ono di ati kula kali panjenengan sedaya, sing insyaallah niki besok sing bakal tembus datang swargane Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Bikhilafil umuril faniyah. Kelawan bedane pira-pira perkara kang bakal sirna. Lek perkara sing bakal sirna niku kabeh ana sing nyenengno. Sampeyan duwe sepeda motor niku waduh lek si anyar pandino diserbeti. Kena awu titik diserbeti. Kena awu titik diserbeti. Barang perkarane wis lawas. Nak tahu didelok nang sampean. Kenapa? Karena barang yang kita lawat itu adalah barang yang cepat rusak. Tapi kalau sampean merawat barang yang tidak cepat rusak, wah, awet sampean. Apa maksudnya? Duduk montori sing dirawat, tetapi manfaat dari mobil yang bisa kita gunakan untuk ziarah, nyang nang omahe dulur, bungahne keluarga, kangge nyang pengajian, maka yang kita rawat itu manfaatnya. Jadi ketika kita merawat manfaatnya, yang manfaat ini ku ganjaran teng Gusti Allah, ibadah nang Allah yang kita akan mendapat pahala, maka selama-lamanya kita akan merawat sesuatu yang tidak pernah hilang. Siji,
wong ngrumat montor karo ngrumat kemanfaatane montor niku siji, Pak. Lek wong ngrumat montor itu biasanya terjadi pada saat montore si anyar tok. Tapi lek tiang niku ngrumat manfaate montor, masih ya wis montore elek tetep dirawat kemanfaatannya. Ya apa sing sekirane sampean niku wau iso dadi wong sing bisa beramal soleh dengan memanfaatkan adanya mobil. Manfaatkan nonton mobil. Jadi kemanfaatannya mobil itu akan kekal, bukan mobilnya. Mila dipun aturaken kalau anwarul zawahir afalat anwarul zawahir walam ta'ful anwarul qulubi wassarair. Lek nure barang sing katon niku akan bisa hilang, tapi kalau nurnya barang yang tidak katon ndak iso hilang. Menek di omah, ojo niat ngrumat omahe. Rumah tono manfaate omah niku yang dasarnya berdasarkan ibadah. Landasannya berdasarkan ibadah. Ayo apa omah? Kayak atus, kayak istirahat, kayak kumpul karo bojo, nyimpan rahasia supaya ndak ketok nang wong. Ini akan terawat semua rumah kita ini. Lama kita akan mengambil manfaatnya rumah. Tapi lek sampean niku ngerumat zahire omah, maka rumahnya kalau sudah lama sampean bosen. Begitu bosen sampean kepingin genti maneh, ndak tahu mari-mari ngoten. Mila wa inna idzan yakunul abdu ala millati Ibrahim alaihissalam. Mila menika seorang hamba itu akan menetapi agamanya Nabi Ibrahim karena Nabi Ibrahim dawuh, "Inni la uhibbul afilin." Aku ndak seneng nang barang sing surup. Asale Nabi Ibrahim niku lak mengira bahwa Tuhan itu adalah matahari. Pertama kalinya kelihatan rembulan. Wah, iki paling pangeran. Barang suwe-suwe rembulannya kok surup. Wah, duduk. Setelah rembulannya surup ganti matahari yang keluar. Oh, berarti iki pangerane iki luwih gedhe iki timbang sing mang. Lek mang bulane surute rada cilik. Saiki rada gedhe berarti iki pangerane. Suwe-suwe asar kok surup maning. Berarti duduk iku pangeran. Dawuhe Nabi Ibrahim, la uhibbul afilin. Aku ndak seneng nang barang sing surup. Nah, mila saking menika mantar muga kula kali panjenengan teng Allah ati kula kali sampean dibuka sehingga kita menjadi orang yang mencintai barang-barang yang kekal dan abadi. Bapak-bapak, sampeyan ingkang saged kula aturake, kula nyuwun agungipun pangapunten, mantan muga dados manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.